Selendang biru, selendang biru, hamung ngenaki hati. Kang olah budaya Kemes Bakujan kedep tesma aku nyawang selendang biru Gelungan mimpiku mengatur pasti api ngadu kebaya ungu nyampe kate solai sampai serangkane gawe bingung otong aku mati kejusain yo Yan coba Yan Mbak Dian Munasiroh selendang biru yo selendang biru pinter nih korupsi pinter among ngenaki hati ayo hati aja dikesro ora aku ora ngajari kok Nino ayo ratakan batin setiamu ya yuk yes yuk selendang biru monggo Pak Bandi monggo katuran kelaras menika pamundhut panjenengan kepengin ndudhahi tembang-tembang lawas iya nyatane ya sik seger pisan melih Mas Gareng oke siap yuk tatapan janjimu selendang biru Jajal kowe ganti nah sing saka Ponorogo iki yo janji no selendang biru
setiamu. Yuk. Selendang lanjut suwuk geprek. Kuwi lek ngarepan kuwi geprek ora. Goprak. Halah kuwi padha wae ora. Suwe iki jenenge suwuk gropak. Oh alah ngono to. Iya, heeh aku pancen suwe. Mula status kuwi info tabuhan terus mergo ya lali kabeh aku. Lah iya. Ah iya. Ya entekno coba kaya apa pamundhute Pak Bandi iki. tatapan janjimu selendang Oh. biru. Oh. Matur sembah nuwun. Yo, Umi Hafifah. Wah iya. Barengke karo Dian Munasiroh. Yo, unak tang tang dang dang dang. Oke. Yo. Oh ye. Assalamualaikum Umi Hafifah. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh, Pak. Kapan balik neng Solo? Kalau wingi, Alhamdulillah piye kok Ponorogo tekan kene perjalanane piye? alhamdulillah lancar, Pak. Ora nek sing nyegati. Mboten wonten tapi wonten polisine tapi mboten nyekat. Oh, kowe omong lek kula Umi Hafifah sinden kondang ngono. Mboten. Lah piye kok iso? Kula butuhe anu ngoten kok, Pak. Liwat ngono. Nggih. Oh iya, Lek cara rumuse Yuda ki anggere kok wacake ayat kursi, wis to, mesti do lali ra roh kabeh. Oh iya, ngono kuwi. Mulai syukur aku kuwatir lho Om Jojo kon balik kayak piye mongko bengi kudu pentas. Mongko penggemar sampean Umi Mania wis do ngenteni do kangen ngono lho. Nggih, Pak. Lancar ya teko kene. Alhamdulillah, Pak. Sehat? Alhamdulillah. Oh, syukur. Dian Munasira. Nggih, Ki Cahya Kuntadi. Wah iya. Heeh. Piye mudik apa ora sampean? Mboten genah tenggene jenengan kok, Pak. Wah, dadi blas ora mudik. Mboten. Dadi karo garwamu karo si Arka ning Solo kabeh. Kalih garwa kula tok. Garwa kula tok. Garwa kula. Ha iya, Arka neng Teng Madiun. wah, piye gek rasane iki bodo-bodo ora petuk anak gek kepiye to? Yan ngono kuwi. Mbrebes nih kok. Hah? Ora, mbrebes. Mbrebes iya. Sing wedok mbrebes sing lanang, alah penting ngrokak-ngrokok ae ngono. Bakar. Ora apa-apa nyatane ning Solo kuwi lak ya sing digolek-golekne lak ya anak. Buktine kakungmu ya ora tau leren, ning Gebang ya tampil, ning kene ya tampil, ning Karangpandan ya tampil kuwi. Tanpa leren. Wah lek jenenge Mas Bambang Asmara tak cekel lek terus. Ha iya ngono kuwi. Ha iya. Yo ngucapke minal aidin wa faizin mumpung sik anu sawal iki, Nduk. Ya. Yo, Om. Selamat Hari Lebaran untuk semua penonton di manapun Anda berada. Minal aidin wal faizin. Mohon maaf lahir dan batin. Wah, apik. Semoga di bulan ya di bulan suci ini kita amal dan ibadah kita diterima oleh Allah Subhanahu wa taala dan kita diberi keberkahan selalu oleh Allah Subhanahu wa taala. Elok. Lancar saiki lah mong lancar saiki. Ha iya,
Mbiyen gur ona anu ae. Ha ya. Syukur tegese nek undak-undakane. Lah sidian ya kudu beda lek Guru Minalaidin kegampangan. Iki sing nanggap PG Rejo Agung. Rejo Agung. Ayo wis. Lek rape dudu bojone pengendang hebat. Ayo. Rejo Agung apa kok? PG nggih. PG Rejo Agung. Oh ya, PG Rejo Agung yo. P. Pabrik arti asline kok ya. Pagelaran dalu menika mugi saged damel renanipun sedaya pemirsa. Wah ya, aku melu ngempet ambekan lho ngono kuwi ya. Kuwi PG. Gegayuhan pabrik gula Rejo Agung mugi tansah kasembadan. Amin. Nah ya. Terus? Rezekinipun tambah melimpah, kimplah-kimplah kayak blewah mau dibelah. Wah iya. Ape re. Jolali. Wah iya terus. Saben buka giling nanggap wayang dalange Ki Cahya Kuntadi. Sindene? Sindene nggih kula dijak to. Wah iya. Yo ditawake wong dagangan apik kaya ora. Kuwi jo, terus? A. Alah wis to murah-murah. Wah iya. Kowe iki njabarke apa gur nawake ora? Ya, terus? Gung. Gung Marem yen wayangan dalange dudu Pak Cahya Kuntadi. Iya. Maka dari itu terus? tahun depan harus nanggap lagi. Amin. Karena kalau tidak menanggap pasti rugi. Si rugi? Ya kita semua ini. Wah iya. Cacak wis dilatih neng kene wisan. Ha ya. Sok metu neng Jawa kali biar ngono ya. Jas. Ape luar biasa. Iki apike ngene kok Yan, awakmu ngendang Yan iki apike Yan. Ya, langgam kumi gen anu apa jenis sing nembang ngono. Pengen nembang langgam apa Om? Sri Uning bisa. Ayo, karena sik Yan, aku lek karo suaramu wis krungu-krungune karo kendhangamu aku pengen aku ngerti. Men para pirsawan ya do pirsa lamun to nadyan Waranggana ning duwe kendhangan sing apik. Wah iya coba kaya apa. Ya. Oke. Nun. Sesideman? Oke, siap Sesideman. Ya, nek dibawani sik lho ya, Om. Nggih, Pak. Oh iya, heeh. Ngaturake langgam Sesideman kunjuk dumateng sedaya para sutresna budaya. Heeh, monggo sugeng laras. Ya, Umi Mania. Yuk. Kayak gabuk ki. Apa? Masa dibukani kendang. Wiwitane anderek sang peke Nano Ria bagus kang olah budaya Waduh. menyang kutha gedhe Apik, ada pengembangan lagi. Terus? Bendera terus kayung yan
Nano nano. Angung romarang bendera tiah su lestya pijer ngincangake alis. Awas pengendang putri Dian Munasira. Yo. Terus no sesidem. Elak ya. Nana tak tau dudelan tok yo. Yo. Luweh becik paterana timbang pemisahan. Ya. Ayo ya. Urip ana Hop. Nyuwun oplos untuk Mbak Dian Munasira luar biasa. Yo saiki genti bukesi Bu, sampean makili kanca-kanca kaya adat yen tanggapan ning jaba kae marang PG Rejo Agung kira-kira apresiasi jenengan piye ngatasi pandemi kok ya sik kersa buka giling. Yen buka gilinge wajib ning wayangane kok ya tetep dianggep wajib niku munggo sampean pripun bukesi? Inggih, kula minangka wakilipun kanca-kanca kru Madangkara sepisan ngaturaken panuwun dumateng segenap karyawan lan petani tebu lan ugi para pimpinan wonten ing pabrik gula Rejo Agung Madiun. Matur nuwun sanget atasipun masa pandemi menika seniman saestu poso mboten tanggapan teng Jawi
Nanging jajaran pabrik Gula Rejo Agung Madiun peduli kalih kelestarian budaya Pak Dalang, khususipun wayang kulit lan dalanganipun alhamdulillah Ki Cahya Kuntadi lan kru Madangkara. Nggih. Pramila kula lan kanca-kanca sedaya nderek memuji mugi-mugi pabrik Gula Rejo Agung anggenipun ngawontenaken slametan buka giling taun 2021 menika tansah pinaringan keselamatan kawilujengan tembenipun sukses anggenipun giling lan panenipun kathah tebunipun saengga gulanipun dados gula ingkang sae lan berkualitas ugi sehat. Raja gula. Raja gula. Amin, amin ya rabbal alamin. Ya, jumenenga Bu Kesi, pelok nenem. Oh iya, Arep ngaturke apa? Iki sing lagi tren naik daun, tak aturake keluarga besar PG Rejo Agung lan ugi PT PG Raja Wali 1 Surabaya. Lagune karyane Mbah Sukron ya kuwi Sambung Wanci Dalu. Ha iya, dasare iki ya dipundhut karo Pak Haji Sunardi. Mula ya diaturake ugi ngaturaken panuwun dumateng Bapak Yoga Mandira saking Jakarta ingkang kepareng monitor mangestoni. Iya, Ya, berdiri Bu Kesi mung ngene jembar kaya ngono. Anake mau berdiri ra isin kok. Ya kaya duwe nganti isin. Ayo, Mumpung diyasake bawa anyar to karo Mbah Sukron. Nggih. Ayo. Menika tembang karyapun Bapak Sukron Suwondo ingkang sampun naik daun. Hak ciptanipun Mbah Kakung Sakron Suwondo. Waduh, iya. Nek ngono ki ning Taropae ora sane kene ya. Iya. Lah niki nembe anyar to, kula maca ora apa-apa to. Mboten napa-napa wong presiden pidato mawon maca kok iya. Ana sing ra maca. Sapa sok ae lek tanggapan. Didakang ora geting aku ora. Iya. Dumateng penggemar lan pemirsa Kuntadi Channel ingkang dalu menika sami mirsani wonten ing dalemipun piyambak. Wilujeng midhangetaken lan empun bosen-bosen mengapresiasi lan merespon pertunjukan Ki Cahya Kuntadi sesarengan kalih kru Madangkara. Matur nuwun. Nggih, nggih. Monggo Bu. Sing komentar sapa to, Gong? Kuwi gali lho kuwi. Gali Karanganyar. Gali yuk. Ha iya. Aja ngolek nesu lampune pateni kuwi. Nah iya. Pang listrik kok dijarak. Nah, kanca blek kok, Bro. Ha iya. Nah iya. Engko bar iki jagongan karo aku. Ha iya. Yuh.
tanana ingkang ngrubeda nyuntak tresna nadyan mung srana piranti masuk gambarmu uga karya besar Ki Haji Sukron Suwondo. Lancaran melih Mas. Matur sembah nuwun.